Riko kok moro-moro mari mlebu rene sing ngongkon riko sapa, Cok? Ya kanok sing ngongkon krungu. Krungu ya apa? Sapa dia? Tak pandang bulu, orang neka konyek. Apa konyek ya? Apa nih lu? Men tak pelak ngocak metu aja ngocak jebe bae pokok bener ya. Cara Jawa. Sapa? Menor yang neka penoleh nong, mung bisa. Iya. Pandang bulu. Ngomong tak karu-karuan. Ndak riko jenenge sapa? Reang Joko Berek. Oh, Joko Barak. Joko Berek. Lah iya Joko Barak. Joko Berek kok. Aku gak iso ngomong Joko Berek. Lah iku. Dirokno riko. Joko Berek. Heeh. Lho lah riko rene kok krungatene lapo riko, Cok? Pisan reang goleki jaran reang. Jaran reang iku telu ana kono pindhone reang kate ngleboni mbok sayem. Lho. Mbok sayem wis kecekel polisi nak. Sayembara. Lah sayembara. Lho kok dhisik wong melek sayembara cek ero alang ujure menawa riko nek hukum to tadi derajat pangkat karuan riko teko endi anake sapa cek kena. Riko teko endi asale? Teko Lidah Ndonowati. Sik duwe wong tuwa. Ese. Wong tuwa wedok? Ese. Sapa jenenge? Lara Blengoh Dewi Sangkrah. Wong tuwa riko lanang. Wong tuwa lanang Iku. Lho, enggak kok wadik kene ngene tangan. Iku lho. Sing iki. Heeh. Iki kan jar apa niko? Heeh. Lek jang rono. Bener iki anake riko. Niku pekatik. Pekate, aduh le, aku ngarepe wis ngomong riko masih lengser ditemengko. Besok balik masyarakat sing apik. Pekate karo Patemi jon duweni watak mban ciri mban cilatan. Kabeh wis riko karepno. Lek gak ono riko tak ono arek iki tak ono. Apa sing loro deng ganteng, sing situ elek mendolo koyo ngene. Apa. Terus riko kating leboni Patemboyo nak. Engko dhisik nak panitiane Kanjeng wa tapi tak taruh dhisik ya. Sinuwun. Niki lare saking Karang Pertesan. Lek nurut kandhane arek niki jenenge Joko Berek. Putra Pekate king tangan Lek Jangrono. Ajeng nglebeni Patemboyo angsal napa mboten kula pasrah dhateng panjenengan. Jeneng kabeh mau wis tak krungokake dhewe ya, Iki. Aku mialilai. Kena budaya iki Oh, ngleboni ana ning sodoran. Kalamun dheweke ora iso ketok gulune singgo tumbaling sing alun-alun Kartosuro ya. Maka terus Cong, riko krungu dhewe ya riko gak diundang riko nyalai. Ping sitok riko lek iso ta Senopati Anompang Wetan Jarbejo. Tapi nek gak bisa nak diketok gulu riko alias dipateni mulih ae Cong ya. Sanggup kadare wong gak patek kanggo ae lho. Lho, riko sanggup. Sanggup. Wani nak. Wani. Nekat nak. Abo Joko Barak. Wah, iya. Tuh, daftar tuh. Daftar nak ya. Bagaimana ini orang atau udang? Daftar nak ya. Ini orang belum jadi ya. Berani-berani ke sini ya. Orang belum jadi ini ya. Dan kamu jangan seperti aku. Ya, daftar. Nama cadang. Siapa nama kamu? Ngomong le jenenge le. Namanya Joko Berek. Oh, namanya Joko Berek. Joko Berek. Lek umur biyen umurku 20 ae. Sarene gremis pen 19 wis. Apa itu 19? Hah? Ini bukan tawar menawar, itu umur. Berapa? 19. Oh, 19. Oh iya. Oh, tanda tangan. Loh, mangsine entek. Lah, Mangsine entek. Loh, mangsine entek neh rek. Lah, gak podo bahasan mangsine. Mangsine blobor. Ya. Bisa dimulai. Huh? Ya, nak. Tidak apa nak. Lah. Aja, keliru nak. Sing ndi? Iko nak. Bukan ini, itu. Kalau sini nanti dekat. Sudah siap kan?
Yes. Kanjeng Rama patunganipun kula suwun ingkang agung nggih Kanjeng. Kang Mas Sawung Rono pantunganipun kula suwun ingkang agung Kang Mas Sawung Rono. Yo, tak dungano padang dalanmu jembar kuburmu. Kang Mas Sawung Sadi pantunganipun kula suwun ingkang agung. Tak dongakno diaku karo umat Rasulmu. Kanjeng Wa penempan cakraning rat patunganipun kula suwun ingkang agung iki Kanjeng Wa. Tak ideni jong, lek riko iki bisa nak yo. Hati-hati. Bangsa Ando. Yes. Kanjeng Sinuwun Agung pantunganipun kula suwun ingkang agung niki Kanjeng Sinuwun. Coba nggih kanan jan wujudmu bocah saka desa. Aku kewajib nemeni parilah. Engko wajib nemeni pandonga marang awakmu. Iso nggih awakmu ngrutake gendera iso ya. Yung Dewi Sangkra Pak De barek Mbok De. Para yang turung lili ramahan kesretan ngombe kesalapana anak para dadi tontonan ana alun-alun kados royong Dewi Sangkra. Kabeh keiwalan ping telu manare mek sepisan lamun gak bisa Ratana bakal diketok gawe tumbal alun-alun kantor yung Dewi Sangkra. Padungo para tasur sing gede yung Dewi Sangkra. Petek Bagong padungamu tasur sing gede kok. Lamun kang bisa ngrutrep para bakal tak serkake ngalung Pakde. Bare Pakde bare yung Dewi Sangkra. Yang dikasa pacepan para gajok ganjar pas pijet aja krono penyabur pamore jalan dadi bagus. Putri kang ndawane ganjaran ora tepekani pati. Yung Dewi Sangkra. Oh, Gini. bagus sekali ini Dora. Oh, yes. Menika yuga kula. Lek wis kelakon iso ngaya pakaran kaya ngene yuga kula. Lek mangjare pekathik nek. Nggih pancen kula menawa nguji supados yuga-yuga kula sedaya menika gadahi jiwa-jiwa satriya. Nuwun sewu Kanjeng. Oh, ngono ya. Ingkang saged ngrentaken menika Joko Brak lajeng ingkang jumeneng Senopati Anom sinten Kanjeng? Joko berek le. Joko Brak. Mboten Lho. Kene Joko Brak. Nggih, perlu kawuningan Kanjeng Sinuwun. Iya. Yoktosipun Joko Brak menika inggih yuga kula piyambak. Namung saking garwa selir ingkang Putramu. Inggih. Saka garwa selir sing midhil saka ing Pade. Leres. Saiki kok duduhake aku kok akon. Ya ora dadi apa. Inggih. Dheweke sing bisa ngrutuhake gendera Tunggul Yuda kang dumunung ana ing kitiran Manor. Inggih. Lajeng kersa dalem nyumanggaaken kemawon. Monggo. Sareneng dheweke iki iso ngrutuhake gendera Tunggul Yuda bakal jumeneng dadi tunggung Kanoman ana ing Brangwetan Surabaya. Tak minisuda Kulmak Sastra Negara. Nggih. Sak sampunipun pun Joko Brak menika dipun wisuda dados Kulmak Sastra Negara. Kangge ngruntunaken asmanipun putra kula kekalih Sawung Rono dalah Sawung Sawu. Pramila nyuwun kesaksian panjenengan saha Kang Mas Sakraningrat. Ya. Sak sampunipun pun Joko Brak sineksanan dados Adipati Anom Brangwetan Surabaya dados Kulmak. Joko Brak inggih Sawung Galing.